Senes hari-harine niku. Dah, lurah to iki. Nyangkrek. Lha nyapon dalang barang iki lho. Biasa ning kantor malah dalang dengenane mari nanggap aku lha kon dalang dhewe to. Loh, panci dalang iki profesine, lurah ki gaweane. Ngono lho Mas. Nyapon dalang barang temblong lho kowe engko. Ayo to. Dalam. Niki sinten? Lenggih niki percil. Kula percil, Bos. Sampai percil lho. Nggih. Ya Allah. Kowe roh ora sebab apa kok ndalang? Garo. Bengkoke wis gak nggarap lho. Ya Allah, mak percil niku niki. Nggih. Bapake sapa ya bocah iki? Bangka. Lah, Mayu do. Dalam kula niku panjenengan lho. Napa nggih? Seneng kalian jenengan menawi kula ningali napa niku? Napa acara ndoro ben wah kula kali jenengan nggih kula niku nek mboten enten kula mboten sukses kula niku enten kula seneng pripun Mas enten penyanyi to nggih penyanyi tamene Deni niku Deni kula penjajah dikenal niku lho nggih niku bojo kula Deni niku ta bojo kula niku karo jenengan nggih pun patutan diacok tenan lho lurah iki omongane kok napa Mas Yudo dalem pripun ngeten lho anu nggih jenengan niku lho yo dalang dhewe lho nyapon. Ngono nanggap liyane iso. Dalang yo pantes lho sawangen to, bes kape kuwi lho. Oh, kaya slabu to. Adik, malah bes kape kaine 30.000. Mboten ngoten lho. Saestu to jenengan. Pripun? Mulai sonten wae nggih jenengan sing nyepeng. Lah piye to? Apa kowe ora ngerti Ki Sujak Kirwono, Ki Rujak. Rujak untumu kuwi wong Ki Sujak. Ki Sujak Wibowo. Wah, alah lho ora ero lho Pak aku mbok sumpah to. Dalang kondang sing wis suarane kung Pak ya. Suarane kung, jejeke keprak ya banter, sabetane ya apik. Niki kula ganjel mergo taline keprak niki. Napa nih? Kula jejek angsal dhuwure. Terus akhire sikile oleh kayune. Oh, jenengan jejek kayune. Dadi mboten muni, mulane kula ganjel bantal niki. Walah, jejek keprake latihane ben sore mara tuwane dijeceki. Ngawur ya ora oleh ngono. Ayo, Dawu. Ngeten, jenengan mau matur lek nyapa kok ndalang mergo bengkoke wis ora nggarap pancen nggih. Nek kula tanggung jawab Mas Yudo. Nggih. Senajan to bengkok mboten nggarap. Nggih. Kula niku lek cara kedisiplinan wah jan tenan kok. Lah, kula niku esuk niku pun mubeng. Tenggene omah-omah ngeten niku. Ngecek warga kula niku sinten sing enek sing kalong apa ora. Enek sing piye ngoten. Kula niku ngertos ngoten niku. Pak Lurah kuwi anggere esuk jam 5:30 mubeng nggone wargane ngeceki rondone sak desa iki piye. Lah gelem ngono ya ngejaw aku. Mbok ya melok kae lho, mbok melok kae lho. Tegese rondo iki kan tegese termasuk wong sing kudu dibantu. Lah ngono lho. Arep menehi bantuan langsung tunai utawa BLT, menehi sembako kan perlu prosedur-prosedure lewat dicek secara fisik. Maksud kula niku kali Mas Yudo niku rondo sing wis tuwek. Lah sing mesti kan sampean pek dhewe. Lah. Ya ora mungkin wong Pak Sujak piyayine hebat ta tahun ngarep apa ora ngerti Pak Sujak tahun ngarep arep ngulon lho ngulon ning munggah kaji Mas ora yo ning Trenggalek ngono lho jenengan pun dangu Pak kula mboten ngertos saestu pun dangu ngeten iki jenengan ya wis suwe tapi ora payu lho lah niki genah payu mantun niki insyaallah Pak Sujak luwih payune Pak Sujak pokoke malam hari ini bar mayang bengi iki somben mesti laris. Amin. Jelas. Loh, laris iki kapak nih. Ditanggap mayang. Lah masalahnya kan sungkan masuk kepala desa aku tak tanggap kok gek gelem gek ora. Nah, ngoten lho, masyarakat itu mesti mikirin ngono lho, Pak Do. Iki lurahku mosok tak tanggapi gelem apa ora padahal tekor gelem. Tur tanggapan bengi iki sesuk-esuk mesti pucet. Lah kena. Jelas pucet membayari sinden sakmene biyane lho, Dik. Lah iya. Tapi yo dalang percil nggih dalang kados kula ngaten iki bingung lho lah kok saged bingung didol larang ora payu dol murah jedot gitu Bos padahal pakelirane bilang to Pak pakelirane hebat iringane ya kompak sindene ya hebat apik-apik lho ngeten iki saged ngeten iki mergo gruat layak kono tak graut kene graut kono layak Pak Wan karo Joko Boyo ngelundas ning mburi ya krek ditekoki apa-apa ora tak bales omongan jebul ya kuwi mang to hebat golekne cubetan-cubetan kuwi mang iki
Lah mboten samangga niki. Lho, ora piye to kok iso monggo awake ning ngene iki kon menghibur. Jenengane kula kene ngene itu kan menghibur masyarakat. Dalam rangka omongan karo dalange. Dalang aja mbocah omong. Dalang penggayaan omong ora dalang ki omong dhewe. Ngomong kok wong nek omong dhewe kuwi gendeng. Lah gendeng kok dadi lurah to, Dek. Ya, piye to iki? Wong gendeng karo dalang ki beda. Lah kok bedane tos pundi? Wong gendeng ngomong dhewe karepe dhewe kan mergo karo mangsane ndleming. Ora ngerti sing diomongke nek dalang ngerti maksude. Maksude jerone. Merone ngerti. Ngudal piwulang. Oh ngono ta. Ngudal kaweruh, ngudal piwulang. Menehi pengertian, menehi ngelmu ning gone para penonton. Beda karo gendeng, Dik. Lah gendeng ki nek ngomong ya ndleming, ngomong sakarepe dhewe. Omong dhewe ra nek artine ngono ya, Pak. Nek artine. Oh, sampean kabeh nek artine to omongane ki, Mang. Bah, sumpah, Mbok. Ora percaya aku Pak Jak, lawang minisan dalang iki. Kok bolak-balik kok cek ora. Alah wong kerise jaga buaya mbok silih rek. Ngapal aku. Apa to? Ngapal kerise pur kuwi. Kok kerisku isih tak gawe ning bedalem. Wah, gawe ning bedalem tak sutrekne. Anjane kerise Pak Lurah, Pak Sujak. Kuwi cek digawa Bu Lurah. Kuwi ngono bengkonge ngiwo karo nengen. Keris Kiai Singgol Modot kuwi nek rasa karo Bu Lurah. Wis, Mas, dalem Mas Percil Mayuda menika dalu menika acaranipun pengetan 17 Agustus. Nggih. Kalian pembukaan BUMDes menika namanipun Loh Jinawi. Ya badan usaha milik desa Loh Jinawi. Wah, Dik, sampe nek utang rene ae. Iya, genah iki. Penak iki ngubeti mobil kabeh kenging to mriki, mboten kenging nggih. Kena. Oh, kena ya. Loh Jinawi asma kinarya jaba. Loh Jinawi. Loh ki apa wae kang tinandur mesti tukul. Jinawi murah kang sarwa tinuku. Iya. Mergane masyarakat kene pertaniane hebat. Apa wae sing ditandur mesti tukul. Tukule apik, Jinawi murah, apa-apa nang kene murah. Paling penak urip neng desa, apa-apa wis ora terkontaminasi dengan hiruk pikuk kota. Contone, Pak. Pengen jangan katese dhewe. Masuk. Pengen jangan bayeme dhewe. Pengen mangan ndok. Lah, enggak mesti ngono lho. Gelo aku ngompani blesetne lho gelo aku. Ndoke pitik. Pitike dhewe. Lah, ngono kuwi. Lah, lurah ya dadi dalang. Ora usah reno-reno. Aja macem-macem lho, Dik. Ora percaya tenan aku sumpah. Kepala desa ki paling tidak wibawane ning desa dipercaya karo masyarakat dadi punggawane desa tampuk kepemimpinan ki berarti amanah dipercaya karo warga masyarakat. Kok iso sak penakmu lho ora percaya modelmu angel dalange angel lho ra. Lah mulakno aku yo ora apik ki mergo angel kuwi. Lho apik sama dalange mulai sore tak delok. Kuwi iso dalang. Lah dhek nek kon milih antarane nuwun pangapunten nek kon milih antarane dalang kalih lurah milih pundi? Jujur mawon. Jujur mawon sakniki. Ayo aku. Nggih. Lek loro-lorone milih aku. Lah, lho, berarti ora diadek-adek sampean. Ngono kok dipilih lho kok ngono. Ora diadek-adek kok. Milih dalang apa milih lurah? Milih lurah. Milih loro-lorone. Gitu, Dik. Aku tekonono, Dik. Lah awakmu milih lurah apa milih dagelan? Mbok sampe bosok ya dagelan aku kok. Lurah bendina temblong. Lho, lurah ki enek maksude lho, Dik. Lurah ki tegese telu sing diarah. Apa? Majune pembangunan desa, guyub rukune para warga, katentremane masyarakat. Lurah telu sing diarah. Kuwi apike tok, lurah iki ngelu ning sirah ta wong. Lah kok iso ngomong ngelu ning sirah? Lah nuwun sewu umpamane sedina iki lak sesuk iki gak apa-apa ulan ngene iki. Ulan ngarep ulan besar, oke wong duwe gawe becek. Sedina umpamane ping 4 ngene. 50 lurah isin saiki. Ya paling tidak ya 100 lanang wedok piro? Sedina wis 400 sesasi ping 0 gak ngelu ndase iki. Iya ngomong lurah ki ngelu ning sirah. Berarti paling penak Pak Sekdes, Pak Carik. Lah nyapa kok Pak Carik? Pak Carik sekarang ASN aparatur sipil negara nek mbiyen PNS. Iya. Itu sekarang Sekdes, paling tidak digaji karo pemerintah bengkok jek nggarap. Urung nek wong ngukur lemah. Rakitang 50 mesti diamplop. Kena pungli bosok we. Wis iso ngomong kaya ngono. Lah iso lho. Wis ora penak, wis penak apa neh ngomong apa pun enek aku. Ya berarti paling penak kami tua.
Apa nek kami tuwa penake nggon ndi jajal? Bengkoke paling tidak nggarap bengkok. Bengkok digarap urung wayah wong ngukur lemah. Lah, apa paling tidak ra ketang 50 ya diamplop. Lah, pungli kuwi. Bosok kowe. Saiki bosok kowe melok ngono kuwi. Lah saiki paling penak dadi apa? Penake malah dadi juru kunci tamu. Iki jenenge wong goblok ya kowe juru kunci penake lho. Penghasilane juru kunci pira lho? Paling nenek wong mati tok ngelungi kota amal pol-pole 50.000. Terus 50.000 100.000 wis pol. Lho, sampingane. Sampingane apa? Lah enek helm-helm apik ning pas morone maling goblok. Lah iya sementing sampingan to, Pak. Kok rumangsaku. Mas Perjil Mas Yudo. Nggih. Menika ugi dipun rawuhi sederek saking Ponorogo. Lah mboten usah waleh kula menan kalian niku. Gegeden, Bos. Lah koyo ngene kok iso waleh lho. Baru mangsamu lho. Kalau sing masuk ngene iki lho. Masuk sinden sakmene mbane iki wis cara nyacat kualat. Cara maido plonga-plongo. Apik kabeh, Cik. Endi? Pak Sujak iki wis terpercaya. Ya iki cara wong imbang lho, Pak Do. Kok iso imbang? Milih sinden imbang. Lah sinden bandole sing sedok sakmono. Sing pojok bandole sakmono. Dadi imbang lho, Pak iki, Pak. Ya diimbangi sing kono buta pinggiran kiwa kono buta pinggiran tengen ngono kan ora ning ngono lah aku liyane tan liyane iki wis enggak aku wis ya diurutne to sing cilik sik ngolah sing gedhe manut jenengan kula nggih monggo men gak ngerokok ora seneng rokok lho Pak Lurah menjaga kesehatan bolak-balik sing tak kandhani goblok ki kowe kuwi lho nyapo Mas wong kecil kula niku pancen mboten ngerokok sebab ngerokok niku nggih mboten sae mengganggu kesehatan. Mengganggu kesehatan. Rokok tiyang kula ki mboten ate. Wah, ya pelit wong lara, nggih ta? Lah nggih, mare wong lara. Oh, ngono to. Tur ngeten secara hukum ekonomi. Secara hukum ekonomi. Nggih, nggih pripun? Kasaran matematika mawon. Kowe ngerokok. Iya. Rokok sedina ping pira? Ping pindho. Ndandae pindho 2 pak lah. 2 pak. Pomo sak pak digawe 15.000. 20 aku. Sak pak 20. Iya. Berarti sedina entek 40. Kuwi nek sesasi wis pira? Iya sokeh Pak. 1.200.000. Kuwi nek ping setahun wis pira? Wah, ya nek 10 juta lu. Kuwi ping 10 tahun ping pira wisan? Wis akeh juta to. Lah kuwi mbok kowe ora ngerokok, kuwi mbok tukokne mobil lho wis kenek kowe. Ora ngerokok mbok tukokne mobil wis kenek. Ngomong apa kowe? Pak Deku sampe bungkuk ora tau ngerokok pedah ora godak tuku. Angel jak omongan iki angel. Repot. Teruskan rokokmu, Bro. Ngono nyapo wong kuwi rokok iki nikmat to. Lah kowe iki jenenge ngerokok nuwun sewu kuwi apa roh werdine rokok. Ora roh. Lah kae nek tetembangan nek sok tembange sok getuk asale saka tela. Biasane. Tapi nek khusus rokok apa iso kowe? Enggak karo. Rokok moro-moro mesti takok. Semang-semang omongi sing ngarang-ngarang. Ya iso lho. Rokok Moro-moro mesti takok. plerak-plerak wong lemu ra iso ndodok. Aja nyane wong dadak aja dadak Lurah aja ndodok. mengko nek dadak Lurah daboni kodhok. kurang ajar iki kurang ajar we. Aja nyemani bojoku lho. Lurah Ora Bos, Sari. Bulurah kaya iki lho, Dik. Mas yo ngono wonge gemati bulurah. Gemati tenan. Gemati karo wong lanang gemati kok. Ora ngerti kriteria golek bojo iki kowe ora paham. Lah sing piye? Takono karo aku. Contone umpamane aku golek sinden sing apik sing piye Wong golek bojo ki nek kriteriane. Contoh yang pertama, wong nek pengen mulya golek bojo, golek wong wedok sing nuwun sewu, sikil-sikilane. yo sasise. Lho ora. Lho sikil-sikilane iki lencir, kuning tur mlakune semu rada jinjit. Contone. Wah, lek kuwi apik kuwi. Wong wedok sikile lencir, mlakune semu rada jinjit. Kuwi nek dirabi, kuwi mesti gemati karo sing lanang. Contone bulurah, mlakune piye njajal? Mlakune bulurah aku roh dhewe. Piye njajal? Alah. Kowe tak beantem cempolo nek lakune bojoku. Lurah nesu.
Oh ya semua rada jinjet terus ora kaya pinguin ngene iki lho. Lah ora bulu lurah karo gerak jalan mlayu ning ngene kok aku. Lah mlakune semua rada jinjet ning patut pinatut dadi rada lho. Rada enek lho, endele sithik ngono kok iso. Siji kuwi, nomor loro. Sing nomor loro nek golek wong wedok, kuwi golek wong sing sikil-sikilane. Kuwi sing sikile putih mulus, terus tungkae bunder lir jinangka garis lurus tur hamrit kempol kieu hangem anak kuwi. Apa lho? Ora ngerti kowe. Kuwi basane basa kawi. basa sastra iki, sastra dirun. Ya sastra dewa kuwi kowe kok. Apa piye-piye iki? Loro kuwi nek duwe bojo ngono kuwi iso nyimpen kayane sing lanang. Sing nomor 3 sing gak oleh mbok rabi. Kuwi wong wedok sing sikile ireng terus ulune akeh. Kuwi aja mbok rabi. Lah nyapa, Pak? Kuwi ngono banci. Kuwi lak senengamu. Kuwi senengamu. Lah nek kowe kriteria njajal golek bojo modelmu apa iso? Umpamane golek bojo iki gampang. Kok iso? Delok sik bocah iki apa dhuwure sepira. Terus langsinge piye? Terus nuwun sewu, salat dijak nang ndi iki dahare apa utawa mimike apa? Umpama dijak mlebu restoran, kok pesen jus apokat. Dirabi gak apa-apa Pak Do, kuwi bocahe romantis bocah kuwi. Penuh kasih sayang. Karena suka makan apokat. Nah, bisa merekat. Bocah kok nuwun sewu, mlebu restoran kok njaluk jus melon. Melon kuwi dirabi gak apa-apa Pak Do. Sebabe bocah kuwi sabar. Alon-alon sabar alon-alon melon ya. Bocah mlebu restoran kok tinguk gak pesen apa-apa, ngerti-ngerti pesen teh tawar. Waduh aja dirapi Pak Do. Nyapa? Kuwi kena kencing manis bocah kuwi ape mati. Tenan aja kuwi kena kencing wis remek lah kuwi dadae. Nun sewu. Ayo dong dalam menika Mbak Lucy wonten monggo. Mas Dalam selamat malam. dangu mboten pinanggih tambah sukses tambah seger piyayine. Oleh suksese kirang ning segere genah niki. Alhamdulillah, wae tambah sehat tambah ageng to. Piyayine kok tambah bagus. Bulurah sehat nggih to? Bulurah rak nggih sehat to? Amin sehat. Amin. Wah, di bawah pimpinan Mas Sujak Desa Gesian tambah sukses. Amin. Luar biasa masyarakatnya kreatif, apalagi malam ini peresmian koperasi milik desa menika. Inggih. Napa wae ingkang pareng asma? Bumdes Loh Jinawi. Bumdes Loh Jinawi luar biasa, mugi saged bisa menyejahterakan masyarakat Gesian khususnya. Amin. Nggih. Pak Sujak yang geruh wong ayu nih. Bulurah mentolo ditekek. Ketarane wajah-wajah Anu so tanggal 6 aku ndak iso ngejak awakmu iki. Lah ngono batalne pokoke. Lah nyapa dibatalne ngoten to Pak Sujak kok sido tak batalne. Lah sebab loro ati. Pak Sujak hebat pancen mah percaya tanggal 6 ndak iso, sing iso Mbak Lucy. Oke. Lah sampean tanggal 1 ora ngejak aku. Tanggal 1 gone nang gunung aku mesakne. Lah sing di omah telepon aku sampean ngomong aja karo percil lelek. Awas diterano sampean. Lah sampean tanggal 9 kok ya ora ngejak kene. Lah. Heeh. 9 tanggapan apa, Pak? Prei deh. Lha nyapa ngejak kowe? Ya kok menawa dijak tuku wedang kan ya. Sugeng rawuh kula aturaken dumateng sedaya masyarakat khususipun penggemar Ringgit Purwa ingkang dalu niki sami lelenggahan matur sembah nuwun rawuhipun nggih Pak Pusdaya mawon. Kula pujane mugi tansah panjang yuswanipun. Amin. Kathah rezekinipun. Diparingi kesuksesan sedaya mawon. Amin. Oke. Kita kok golek sindang kleru ta gimana? Ora wingi lho ndek sore banget bar mangan mercon lho. Mak percaya, kleru piye to? Nomor HP-ne padha. Tak SMS yo jawab. Kok kleru piye to? Nek malah kok wong stroke ngono lho. Ngelakne kowe ngelokne. Ngene lho, Mbak. Sampean mbok sing Ambemu muni apa mau? Kowe ngelokne aku wong lemah. Ya wong stroke. ya ora. Ya ora to. Padha karo bulurah dalam aku to. Kowe aja ngelokne wong gedhi-gedhi ngene iki. Wong ki keuntungane wong lanang kuwi duwe bojo gedhi. Ya ta? Lek duwe bojo gedhi kowe panen-panene penak. Ngono lho, Nyok. Iya. Soale umpama duwe bojo gedhi kuwi ora dipakono ya panggah gedhi. Kowe ora gablok dhuwit ritek, bojomu ra mbok ingoni ya panggah gedhi. Wablok kono ae.
mundak tuman. Tapi lah kelempoken. Kelempoken apa nih? Kowe arep ngelokne takku gedhi ngono ta? Kelempoken bareng lek dodoku gedhi kelempoken. Ora. Kowe aja menyek. Aku masih kaya ngene ngetno Yuda karo kowe anak kodhok. Rungokno. Alah. Gara-gara kene aku gedhi kuwi. Aku iso menyelamatkan semua tetangga saya sing kena gizi buruk. Lah, iki lho. Oh, monggo lho, Pak. Pak Lurah, monggo lho. Iki lho. Pak Lurah iki ketoke ya gizi buruk lho, wetenge gedhi lho. Kuwi ketok wetenge gedhi gizi buruk kuwi. Jaman sak desaku kabeh anak-anak kecil sampai wong tuwek, bapak-bapak, mas-mase kabeh do kena gizi buruk. Aku ning kono ngadeg ning puskesmas kabeh tak empengi. Kabeh padha mik Dik, pas aku lah kok entek. Awakmu entek kancane garek kaya kresek kok. Pas aku entek. Aja nyepelekno karo Mbak Lucy. Aja nyepelek. Ngene lho karo Mbak Lucy iki ketoke gedhi, tapi wis roh asline. Piye? Gembrot. Piye? Apa ora? Tumbak susuan, tumbak susuan. Ora kuwi percil ora belo sampean. Ora ngono jenenge. Lho ngece. Sopo sing ngene? Sopo? Percil lho ngece ngene-ngene. Ora. Yuda ya omong apa ta kowe? Wabuk ngono ae. Rene. Senelan ayune kaya ngene kok iso diwok. Aku ini adalah ibu gurumu semuanya. Jadi kamu jangan melecehkan aku. Masa aku sinden kaya ngene? Aku ya punya akyogi tinggi. Ini loh melecehkan. Kalau kita semuanya itu ada bermasalah. Kamu juga melecehkan perempuan. Ngulang muridnya gini loh anak-anak. Bahwasanya kuwi anu Dik, gurune ngulange ngono kuwi to. Iki genep 2 minggu mesti terus meteng. Jenah kuwi. Kowe iki jare guru kocok kok. Kowe iki kok ora tau polane. Rungokno. Kowe ora tau penre. Jare Bu Lurah mau tindake kono padahal Bu Lurah lho piyayine langsing tindake ngene-ngene, mbolone jare Bu Lurah ngene. Kaya anake pingking. Engko lek aku gedhi iki jarene ganjel buta kono karo buta kene. Sing penrem kuwi rumasamu kaya kowe manusia sempurna. Apa kowe ki wong lanang sing sampurna? Rupamu ki anak kodhok iki lho. Kok sak trimo percaya wis sak trimo cebong kowe iki, aja kemelinti. Modelmu kaya Doi malah dipapa-papane. Diangkreki. Mbak Lucy, Kancane kemenjas sarane panas enek Mbak Lucy. Jenengan wau percaya kan matur. Nggih. Kula matur Mbak Lucy wonten. Halah mau wis waleh. Walah jare niki lho. Sapa panas apa karo waleh? Aku iki masuk. Aku dagelan soleh. Ora waleh. Kowe ngelokne aku maleh. Kowe gak seneng karo aku. Seneng, Mbak. Kowe gak seneng karo aku ngelokne aku gedhi kegedean. Piye to, Mbak? Disawang ya apik jane. Apik apa aku? Apik apa wong jare ngomong waleh. Waleh tak tapuk lambu. Aku dagelan soleh aku mau. Alah aku krungu dhewe. Lek terang apa nyata-nyata kowe iki kudu ndek sopan santun ambek aku. Sopan santun, iki padha karo adikku. Njaluk pangapura kudu ning Mbak Ayumu. Ngene lho, Mbak. Sepurane ya nenek. Lho. Sik, gak. Kowe njaluk ngapura ya njaluk ngapura. Ning aja ngapura ora iso nek ndelok dalane pakmu. Tamong. Apa? Kono lek iso nyawang karo jane olaku ya. Mbak Lucy madhep rene ta nyawang bokonge anu Mbak Pak Sujak nyawang bokonge Mbak Lucy sore Bayu. Bayu dah bener. Kok lambemu apik piye? Bene ngarepe wargaku lek ngucap sing apik. Bene salahe tanggapane kene. Rungokno cah. Pak Lurah ki wis menep penggalihe ora pengin sing ngono-ngono kuwi ya mek ngempet ngadep rono karo sikile ngene. Aja ngono to. Pak Lurah ki saiki anggere wis madhep ngulon. Apa? Dede. Isu-isu lho Mbak Lurah saiki. Aja ngono lah, menyempelekan seorang perempuan ngono kuwi Mas. Enek sinden lemu langsing nyapura apa-apa to nek gelem yo sawangan ora gelem yo. Ora. Gelem sawangan ora gelem yo aja maidu. Ha iya. Lairmu saka ndi? Lairmu lho saka ndi? Kok ndi lairmu? Ayo. Lairmu lho saka Gua Lawa. Gua garbane ibu. Nah, ya sepurane Mbak Lah. Kowe nyepelekne lho rumangsamu apa? Serupamu rambut jaji. Kowe iki jare bolane sapa to tak kerauk tenan lambemu tenan kowe rumah saku. Ya ora kaya karo Yuda. Aku selalu sayang. Dia tak anggap sebagai adikku sendiri. Gak tahu piye-piye ya, Dek ya. Heeh. Aku lek ketemu kan suwira ketemu ya, Le ya. Akrab biasa ngene iki. Ngomongi kok.
Lah nyapa to karo mbake dhewe aku kan dianggep adike. Aku ya mbake. Apa? Mbak. Apa? Ayo. Apa? Kapanan mbok ono suwek tenan aku. Tampuk lambemu tenan malah. Wis biasa. Nggih dawuh Mas. Jenengane pomo duwe putra ngoten. Nggih. Percil kalih Yuda niku pilih ndi? Kula to. Nggih. Ibu Mi. Nyapa to ibu mi? Aku jarene dadi anake. Niki misalkan pomo kula duwe anak to. Nggih. Seneng duwe anak Yuda. Jelas aku bagus wong sregep, potongane gede dhuwur. Cara duwe anak kaya Yuda kuwi ya nyenengne. Pomo timbangan ya ora kena gizi buruk. Dadi iki cara dimimiki susu apae masuk. Nggih. Masuk. Duwe anak ngeten iki mah lek kula pakane wedhus. Bocah wis ngregene kon mangan angel senengane ngentil. Tapi percil niku seksi lho. Saksi apa? Kakean sek kurang gizi. Apa lambemu tenan ke malan. Omongane. Wah aku wong apik-apik wong kok rumangsaku. Cedhak aku Aja gelem Pak Yuda. Ora ngono, Mbak. Menyenane cedhak awakmu kalunge ilang ngono. Maling mbok piye kancane ora Mbak, aku jane sayang ning sampean. Tenane. Sopo to sing ora sayang karo Mbak Lucy? Brahman iki sapa? Dadi paribasan. Lho aja mbok lem. Umpamane. Aja mbok lem, ceglok kabeh lho terusan. Wah, repot mesti sinten cita iki gah aku. Umpamane piye? Ora, umpamane aku kecethuk sampean aku ya rumangsa seneng rombong rasane ngatiku umpamane cethuk sampean ngene iki wis marem. Makane nyapa? Semono uga Mbak Lucy. Mbak Lucy karo kowe iki wis nganggep adike dhewe. Umpama to Mbak Lucy kuwi gak duwe adik, kowe dianggep adike dhewe. Umpama to Mbak Lucy iki gak duwe anak, kowe iki wis dianggep anake dhewe. Umpama to Mbak Lucy iki ning omah gak duwe kirik. Nyatek mbokmu kowe kancane dikirik-kirikne karo rumah saku. Cah nesunan kok, Dek. Biasane wong gampang nesunan kuwi umure jendhek. Ndang kena penyakit renor. Renor aku ya ora ngomong elek. Assalamualaikum salam entar ya perceli umure cendhek entar ya assalamualaikum. Tapi nek gak krungu nek omongan iki kan gak krungu. Potoke sajake awake saya cilik-cilik. Awake nyolot kuru. Wong Lucy wis ngono kuwi lho ra. Lakuane. Apa ngono kuwi sok besok lek saya cilik mlakune malah piye? Ale piye? Lek awake saya cilik ngene ya. Warna kuru. Wis mate. Mate arek balung tok. Nek lu karo tangga-tanggane mau Lucy ambene basa karo Yuda lah. Lucy ra ambene basa karo Yuda basa lambene Yesus. Apa? Wong apa? Iki lho ngomongne nangka basa ning omahe lho aku. Kok ngomongne lusi-lusi ngono ora basa. Apa kok sing basa? Nangkone basa. Kok aku krungu lusi-lusi ngono mau. Ora Pak, enek trasi basa aku ngundangne. Allah alah. Kita kan bersahabat, tidak pernah saling fitnah. Kita saling berkasih sayang. Berpelukan. Melok ae tak antem iki. Lah kowe karo kene kancane karo debok kae. Masalahe kowe karo Pak Sujak to orang kulen. Ya, yo ngene no, Dik. Yo Nyapa? tangting no. Balas sih. Wonten dawuh menapa mereka wonten pamundhut. Siap. Niki Di maos. saking pan panjenengan. Ayo kan maos piyambak jenengan lenggah. Monggo. Dalu niki panjenengan niku raja. Pun Nggih. sampurun ngenten coro-coro kalih niki sing maca. Nih. Piye to jul bajul? Ancane dilone coro ya. Delokne ra Kowe dilone coro, aku dilone coro ae. ora dicoroe kowe tok. Aku gak ya Mbak ya. Iya. Wah, ala wong aku kae nyambe kok. repot musuh. Iki monggo. Dibaca. Dibaca iso Sama maca. ora. Niku penggemare Mas Percil niku. Ojo ngisi-sini lho ya. Iso waca. Apa to Dik tulisane saka ngene? Tulisan genah kaya ngono kok iso diwaca. Goblok. SDM-nya gak nyantol iki. SDM-mu lho. Sekolah kuliah ya apa? Ngene to, nek arek kene ngombe SDM. Ayo. STMJ. Biyen sekolah mangan apa kok repot saya. Ojo ngisi-sini ya. Ora wis ta percaya. Diwaca kowe ya. Apa? Ul. Asa go sego. Apa caca matani al pecel. Pedhogo. Jane iso maca apa ora kuwi? Sini. Mi dipepetno meteng. Kaya ngono lho. Mbok seringah Nah. bakul sinar dunia. Bakul sego pecel. Lang tak waca rono sinar dunia. Bakul Sego sego pecel nyuwun gendeng. gending. Diwaca sing apik to. Nyuwun gending. Gending langgam
Tondo matamu. Alah. Tamu dhewe. Tondo tomo. Tondo moto ingkang joget percil, gelang alit ingkang joget percil, selendang sutra kuning ingkang joget percil, gubuk asmara ingkang joget percil, kembang kangen ingkang joget percil, bajing loncat ingkang joget percil. Lho akeh lho. Ketaman asmara ingkang joget percil. Ngelali ingkang joget percil. Gelang alit ingkang joget percil. Ngawur ya kok malah delok es tungtung to. Iya lelagon monggo apa Mas Bro? Ora kok diraya. Napa kesane? Anu napa niku niki riyen. Wonten gelang alit, tondo mata, selendang sutra kuning ingkang joget Pak Sujak. Betul. Ora mungkin, enggak ada. Di sini enggak ada. Pak Sujak, dalang kepala desa. Kepala desa ngisuk-isuk sirahe ngelu. Iya nggih tombok bayar iku. Mas Bro, Dalam oleh sesuk sing ngelu dudu aku. sinten? Ketua panitia kanca sampean niku. Lah, Lah niku. Pawan Tinggi. Nah, Pawan Tumo. Pawan Tumo. Duh, lali aku jenenge. Pawan Tumo. Wan Tumo wang tinggi iki kok. Pawan Tumo ki teh kancane anu kae apa? Lah dawuh Kancane coro. beto mas jijer niku. Nggih. Mas saya Pawan Tumo iki lebih ini lenggah teng mriku. Pawan Tumo. Tumo. Paring asma Pak Wantumo Magicom. Karo sing anu kerise nyilek karo Pak Joko Bajul. Joko Boyo. Mangke lek gondur jenengan mangke Pak Wantumo. Siap. Nggih, Pak Wantumo. Mbak Lucy mangke wasul mangke Pak Margo Eling. Oh, Pak Margo Eling. Penae lurah ngono ki lho, Dik. Niku pun enten sing bagi-bagi niku. Awake dhewe engko mudhun manggi Pak Wantumo, Pak Mbak Lucy manggi Pak Margo Eling, engko Pak Sujak manggi Bu Sujak. Oke, ngaturaken dongeng panuwun kagem Siap. kula nggih Margo Eling sampun Margo Eling nggih Pak Sunar Cokro nggih sampun sabiyantu kangge kegiatan dalu menika. Ugi para donatur kathah sanget ngaten bantu kegiatan ngaten menika. Lah iya aku ngene iki jok pisan. Mbak tanggal iki jon biasane iku ojo larang-larang. Bareng iki, Mbak, sak menten lho, Pak. Saiki piro? Kon sak menten kok gampang. Pokoke sponsore akeh. Ah, lah kono langsung wis janes ngalang-alai lombok lah tuku. Guyon. Iya, Dik. Iki napa riye? Mentakan